Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo lur, piye kabare? Dino iki aku lagi balik ning Ngawi. Dene tak jak ngombor sapi. Iki sapine wong tuaku. Sebagai anak sing berbudi subur, alah berbudi subur, alah berbudi luhur, kudu rajin mbantu wong tuwa sesuai amanat undang-undang. Yuk, tak ajak mlaku ke kandang sapine. Lokasinya gak jauh dari rumah, sekitar 1 km menjauh dari pemukiman warga. Iki adalah salah satu kandang kelompok tani neng desoku, Desa Paka, Kecamatan Mandengan, Kabupaten Ngawi. Babeku salah satu anggota kelompok tani di sini. Iki sapi babon milik babeku bantuan seko pemerintah. Tak kasih jeneng Gisel. Sapi iki itungane rajin manak, wis melahirkan ping papat. Dua anake wis dijual. Iki tinggal anake sing tawan jenenge si Luna, karo anake sing isih pedet rupane ireng Jliteng. Tak jenenge Jliteng. Iku babeku, wis kondang neng desoku pinter open-open sapi. Nek wayah sore ngene iki, wektune ngresiki kandang, nimpali letong karo ngombeni sapi alias ngombor. Jelang petang ini iki, suket-suket sisa pakan sapi diklumpukne terus dibakar. Istilahe wong Jawa jenenge kanggo diang. Maksude, asap hasil pembakaran iku kanggo ngusir nyamuk karo lalat sing senengane ngrubuti sapi. Nyamuk karo laler gede sing jenenge petak iku musuhe sapi. Kadang pakku nek bengi sampe ngolesi awake sapi pakai autan. Hahaha, belas eh. Nah, biar diang sapine iki awet, metu keluk terus, kudu dikasih berambut alias sekam padi. Istilah gampangane gaweke fogging natural kanggo sapi. Iku si Jliteng yang baru beberapa hari lahir, aktif banget, semangane melompat-lompat. Pedet alias anak sapi perlu perhatian khusus karena rawan sakit. Itu babeku lagi coba ngandui si Jliteng soale bar kudanan dan ora kademen. Induke si Jliteng iki galake ngepol. Nek tak cedai mesti ngudah karo nyelentak. Manute mung karo babeku. Waktune ngombor sapi. Nah kan, ngudah si Gisel iku kudu ngati-ngati banget. Nek karo babeku mesti manute. Iki dudu banyu aqua lho ya.
kebetulan baik galone galon aqua, isine tetep banyu sumur. Si Luna langsung moro, ketoke wis ngelak banget. Setelah air wis dituang ke ember, langsung ditaburi katul. Kadang juga ditambahi uyah alias garam. Ben kepiye? Lah yo ben seger to banyune. Ibaratnya ngombe ben ora tawar tok rasane. Banyune jebul entek, kudu njupuk ning sumur. Karena sanyonya rusak, njupuk banyune kali ini kudu nimbo. Jaman cilikanku wis biasa nimbo ngene iki. Soale nek sore mesti dikongkon karo simbok ngisi jeding. Yo nimbo ngene iki. Cuk. Wis nyuntak banyu bola-bali sampe kutah. Jebul neng sebelahku iki corong to. Lencus. Ompet tenan. Langsung disuntak. Si Luna langsung nyedak. Ketoke ngelak tenanan. Sapi-sapi ne babiku iki itungane sapi manja. Damen alias wit pari iku radoyan dilepeh. Senengane mangan suket sing isih seger. Rendeng alias pohon kacang karo tebon alias wit jagung. Bagi wong desa, sapi adalah harta yang jadi tabungan. Kalau sewaktu-waktu butuh duit sing nominale akeh, sapi-sapi iki dadi andalan. Demikian video kali ini dari desaku di Ngawi. Semoga ada manfaatnya untuk Mas dan Mbak semua. Sampai jumpa di video selanjutnya. Minta dukungane subscribe channel iki ben terus berkembang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.